Iki te nang wakir bersama Koirul Gina. Engko mantel piro anjing? Lah iya. Wis hutan yan. Hutan bisa rek yan. Dulu tak materas anjing. Dikae apa oi? Iya. Dikae. Wes dilempet sing cetak. Cok apa cok mantele? Sampai dijahit barang ini. Itu sing anyar lho. Guys, hutan. Tuh. Oke, iki wis kate nang wakir lho. Tak sepil gaya re. Bersama Irul. Nah, ya Astrea aku lho. Hah? Nanti udan. Ujure kepire. Terus apa iki? Kresek iki. Hah? Kresek apa? Kresek abang ah. Sik aku ini. Kentangnya kresek iki wong iki. Keren sih bro. Pakir. Lah iki suwe iki. Ndek iki. Iki kek ngisor wes. Nunggu tek aja. Ya kok ndang kayak gini, gede iki ora nutut. Ora nutut. Ora nutut arul. Kok miring. Sumpah miring. Ya encen miring dah. Kate opo? Enggak mau. Wis, guys. Bisa deh. So, Oh, kan ini kok. Airir. Aduh. Gendang iki mah ditrakno iki ora apa-apa iki. ayo belum pulang. Iki supir goblok iki. Mati wis aman. Menggak gue. Posisi dek lepas. Ada bukan apa apa ini? Oh, pondok seni kalau. Spil. Cipto Rasa Budi Karso. Mas, posisi ada di mana, Mas? Akhir. Mas Andi. Akhir. Pasal. Bosok. Pasal beli gue air. Waduh, mboten ini badhe anu ningali tok. Nggih kowe. Wah, lek sing ngeten iki pinten ya? Tapi enggak ngene, tapi sing gundhok ngoten lho, Pak. Niku 1.800 sama piro? Jawa Tengah Sri Rejeki. Sri Rejeki. Nah, tak review no ini produksi sembarang kali lho, Kamelan is Indie. Raiso. Barangnya apa ini? Srit ya. Mak golek macan wakil. Lah iku macan iki. Waduh. Ada macan teman-teman. Sepi macan wakir. Nah. Ini macan wakir. Harimau malaya. Lah iki lagi macan putih wakir polo. Iki tak sepil teko dene. Nah.
kayak sanggar. Cek nih anjing. Sementara iki lapo sih? Anjay. Kan upin-ipin ya. Kan upin-ipin. Oh, iki pencinta MNG TV. Ya pas kaya sih pas. Ini nggak dewe pas yo. Ya. Pas. Sing omah kurang gede sampe yo. Yo. Ini nggak dewe anu. Kamerane nanti bos. Berarti sini omah pas iki bos. Yo. Sak Ini mini. nggak dewe anu. Iya deh. Ini maling jadi. Si bayi ini tayupan nih cocok ini. Iya jan ini kayak tayupan anjing. Weh. Iya lagi di RCA yo koreken yo. Hah? Koreken nih. Keren ya. Keren banget. Ya iki mbak iki enggak ini gitu guys. Pagere sangar cek pagere. Wanjay. Tak sepino pager apa ini? Elit ya. Iya ta. Pager elit ini nih, Bos. Anjing. Pagere kong anjing. Pager apa, Bos? Kong dah. Anjay. Anjir. Nah, sing Omai sapa? Mbak apa ini? Omai gitu. Nah, betul. Cipto Roso Budi Karto. Iya kan? Bro. Mbak Deono. Ini tak boleh. Kalau macan wakil. Pagre kong. Hah? Pagre kong. Iya, kan. Mau ngapain, Mas? Gila iki ya. Ya off lagi. Angel bos. Latihan. Angel lagi. Ampun. Bro, kalau ngomong tuh. Endi ya? Lagi testimoni. Oh, cocok nih kita ayu kan. Iki lho cocok iki. Jane tuh bayar ngene iki ae. Sing ini iki lebih murah anjing. Hah? Sing ini iki lebih murah. Kowe murah ya, tapi sak mene yuk. Iya. Nek ani bobotno bunder-bunder. Iya dibungkus. Ya. Gue, ulah yo. Bisa aja ibu kan. Geter window. Kok mana tuh? Jan istimewa ya. Umum nggak gong paling sedino oleh papa tadi. Lupa anjing. Medili. Lato ya. Ibu kenungi ready. Ya, sing kate tuku order Gong. order nomor ini. Nah, ini nomor teman-teman.
Harimau. Lha kok harimau mulai ya? Lha iki harimau apa ya? Iki harimau, iku harimau. Ih, kalau ini pencak silat ya ono kene ya. Ono pencak ya. Oh iya dioper ya. Sopo to tak sopo iku? Samek. Au. Lagi kuningan ae. Duk apel ta. Iki foto ayo, jajan. Kuningan sing kuningan dia. Ini ono nih gini. Mana? Cilik Kalau kuningan aling. Duduk. Lalu di cilik kau kena di gini kan. Habis ini kita belajar ngukir teman-teman. Oh, no buku gue itu. Les sama dan. Lagi coba duduk. Sepil suara paker. Kayak iso getar. Kayak iso getar. Pokok gak dikokok. Anjay. Iki lah notasi ya. Iya, iki nanti. Ojo mencuri not tuh. Mencuri resep not apa iki? Lagu apa ya, Bos? Ono tadi rojo di Gendak tangan ini. apa iki? Akun-akun Kakok Madura. Aku ora paham iki mate. Oh iya, akun-akun Kakok Madura tok. Madunden sampean ya. Bang apa? Madunden. San. Kendong-kendong ini ditolit oleh peta. Lah iki yo sak set iki paling oleh RX. Ini joker yo. Lah ya joker. Moro diamplas. Joker pandai awake joker ya. Anjay. Sepilulo. Endi lah. Kilo kula. Tuh iku. Iku anu nang sini. Cuk wapi cuk. Kan Yuk, bisa mikir ngene. Mikir ngene bisa. Iso lek ono duwike. Engko cepakno duwike tak order ini. Tambah lek. Oke. Masuk. Iku sak mekan ya iku. Endi? Iku sih gomake. Baik. Lengkap iki. Iki kayak patrol cocok bro. Iki piro ya ukurane? Kill. Soale arek etanane rata-rata ngekill. Sakpo. Sak ngene iki, Pak. Sak dipo. Tapi nek sak piro ndek omah yo? Itu bos. Oh. Nek koyo akeh. Iki nek kendang etang. Iya. Rokok cilik. Oh iya. Sepil tak kita. Oke. Begini tak aja bos. Ngapain aku di Pembunuhan. kamu? Wow. Kamu ini kapan ini? Napa? Kamu ini main ya? Nggih. Apa ini teman-teman? Pedile gede. Hah? Pedile gede. Pentil. Pedil. Jenenge apa? Nyetem bolo ya. Apa? Nyetem.
Ceklen pas bolongane. Ceklen pas bolongane. Ngene lho. Ini lho. Oh ini. Iku ditol piro sitok. Dapat ini. Semuli-muli. Oke, kok kene ae. Arep-arep opo iki? Arep-arep opo? Takjil lah, Bos. Oke, bolo. Awas gak dikei taratari. Apa dipajang ta? Taman ono Rul. Taman ono. Lek gak luru mo e. Hah? Lek gak luru mo. Bedae pecat. Terima kasih, bolo. Oleh piro? Oleh mek loro yo. Oke, ora opo. Penting oleh. Lagi ono kene ane. Hah? Kan ya ono anteli ngarai. Nanti lagi lek oleh maneh. Lah iki. Anjing oleh iki. Ganti. Oleh ora? Mikir.